kita saksikan bersama malam hari ini bersama Guyon Maton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa. Iki desane apa lali aku. Iki sing diarani Desa Melayu ya iki, Pak. Kok Melayu ya? Mlajeng Klinjeng. Klinjeng. Mbah Lurah luar biasa. Pak Giri. Wek Bolo. Bolo dhewe. Gerek nambah. Lah iya Pak Giri gerek nambahi su ora. Lah iya Pak Sugiri su nambah marang sapa wae. Bolo dhewe. Giri kuwi gunung gedhi. Jadi Giri kan artinya gunung, berarti seperti gunung mengayomi masyarakat khususnya. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah pada malam hari ini. Matur nuwun Mbak Lurah, sampun nimbali kula sak rencang. Sepuntene wau mboten saged mriko keturon. Nyapul kok keturon awakmu kok ngarep-ngarep kok tuwek-tuwek tok ndelok. Awakmu jangan salah, Mas. Masih oke nih sepuh-sepuh tuwek-tuwek tok emak-emak, tapi jangan salah, ini emak-emak TikTok semua. Layak wajahnya kok halus-halus mesti skincare larang. Ya, skincare larang kita wilayah gini. Lho awakmu kok nyepele. Mereka tidak usah pakai skincare yang mahal-mahal, sudah cantik karena setiap hari terkena air wudhu. Oh. Tepuk tangan buat emak-emak kita semuanya. Wong wedok nolak dilem plaklok. Nak dinyak nyecret lagu ini. Loh, iya mama yo ngono kuwi lho Pak, menangan. Tak nyanyi sik. Oke, nyanyi dulu. Delok ke kompak. Mati aku. Sik mau tamati miku. Sik timbangane mau tamati lah tak keplekne dhewe. Lah kok iso emosinan kuwi lho. Aku nyelem mikmu lho. Lho, bener tak percil. Lah sing rukun karo bojone. Sapa kae? Ya bojoku to. Aku ora percaya belas. Timbangane bojomu wireng. Lah bojo yang ngono kuwi. Nah aku ireng, bojoku ireng sepadan, Pak. Lah awakmu karo kono putih sampean masalah. Ngapa to kok nyacat ae? Lah piye to? Aku sing berumah tangga lho tentrem dan damai. Tapi sing nyawang kuwi lho ndak enak. Aja mbok sawah. Kowe aja mbok sawah, uripmu adulkas. Mas aku nyanyi karo mas aku iki delok masyarakat kene. Yuk, 3 2 1 yuk. Oke. Yuk. Ayo kita kompak ya. Coba yang sini kembali. Cilolu, hey, Cilolu, hey, bener. Cilolu, hey. Awas, yang sebelah sini kompak ya. Cilolu, hey, Cilolu, hey, Cilolu, hey, Cilolu, hey. Contohnya kaya gonku lho. Oke. Contoh kekompakan warga kaya ngene iku lho. Contohnya piye jajali? Delok to. Ya ampun. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Ngarep tok lho Pak, ngarep tok ngono kok bangga ae. Ora. Cek berpanggung samburi-buri barang. Dilengen grupku ngarep nganti bakul-bakul melu kabeh. Yang sebelah sini mana suaranya? Alhamdulillah, nggonku tambah loro. Ya, matur nuwun. Awakmu aja bangga grupmu tambah loro. Kuwi mau ya wis ning kono tapi beser kepuyuh. Ora iso. Nek kok ditinggal pipis meneh. Pokoknya grupku aja nganti kalah karo grup kono. Oke? Oke. Yang sebelah kiri harus kompak, mana suaranya kayak panggung? Jangan sampai kalah. Yang sebelah sini tepuk tangannya mana? Oh, ngejak piye? Kagak tak tatati. Semangat grup. Delok semangatnya gitu. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tangannya di atas. Hore hore hore. Hore hore. Hore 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 hore. Hore hore. Mana suaranya? Pedak pedak le. Pedak kan mulai. Orang ngono aku gumun karo dirimu.
burimu lho. Umure 50 munjul ngene wis gak mau belas. Ya masa yo mbok nyanyi kaya Ora apa-apa ora masalah to. Oke, aku yo iso. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Agak iso lho, Pak. Ya to jajal. Sambil tangannya di atas. Mesane sing kelas samurat. Ora apa-apa lho, Pak. Nggo tangga. Kanan, kiri, kanan, kiri, Oh, ya manut. kanan, kiri. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 Wong kok ngene kok tiba di hati jenengku sing banter hanya ada ya pedot ayo Ora mungkin pedot, aku gak gelem kalah pagah ngeyel, oke? Kono tangannya tetap di atas, kita bikin yang beda. Kakinya di atas, bro. jungkel jelumuk Anu, yang bawa HP, HP-nya dikeluarkan, ayo. Yang bawa HP, HP-nya didokno. Kayak iki lho, kayak iki lho. Kayak itu, kayak itu. Oke, oke. aku mau nyapa mikir-mikir HP Sawangan grupku iki lho, grupku. Nah, sing ora gawa HP mulai sik tuku. Ayo. kesuwen salah biar Ayo. Goyang, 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 kanan, goyang, usah, jaranan mata beling rene otak tembiling setul, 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 jago, nek lagune yo kuwi ning TikTok Pak. kanan, kiri, kanan, ngomong jalukmu, sing penting kowe. Tepuk tangannya mana? Wah, saya nyekel HP mbok kon tepuk tangan HP-ne mati ya lho. Aku meneh kesempatan karo copet-copet ya. Ngapur rek. Kok masaku. Delok iki lek grupku mesti hafal. Minor. Minor lagi wis mesti hafal. Iya. Nah gak hafal aku isin kok lek. Iya, jaluk apa? Jo negara iki mangsa maca Iya, dilawan. tak delok ae. Yo, kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe jenengan ngeten Iya, iya. samping papat Ya keluar. iki kan mau bengok-bengok besar kaping papat didek kae lambemu oke dan Ngono Mas Obak. sing mburi barang lho kudung putih besar kaping papat plonga Alah. Ngono kok umuk karo aku. gon Lah grupku ki lho delengen arep maca selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono kuwi lho. kleru aku milih gonmu kleru aku Kangen. Apal? Oke. Nah, kene. iya Kaping 3 ing bocah uga marang uga gawe kaping 4 padha ae sing apal 5 tok lho meneng kabeh santai meneng sik ya apa oh sing ngapal 1 2 3 4 anu sing ngapal kok tambung ya kalah wong edan lho masaku lek sing ngapal arep ta lah masamu kuwi sing apal lho iki kan kowe tuwek lho kaping 4 ngan kerja anake apa kaping 4 ngompol ngamal buat ngompol mak tapi ya alhamdulillah ya Le luar biasa pada malam hari ini Iya. hadir di desa Melinjeng luar biasa ibu-ibu kompak bapak-bapaknya kompak Ya. tepuk tangan untuk panitia pada malam hari ini matur nuwun luar biasa karena dengan adanya acara ini kita bisa bekerja sama di sini bisa sambung silaturahmi ya iso migunani marang wong liya pokoknya siji welengku heeh Pak Rukin aja nganti ngilang
Nyapa Pak Rukin ngilang? Sing nggo dhuwit ora ya kuwi ketua panitia. Iki apa urung? Lha masalah lek ora sampe ilang ora bongkok kancane masalah. Apa durung beres to? Aku iki karo lurah kancaku masalah lurah iki ngerti lah dagelane percil kene pinggir sawah. Iya. Dadi aku ning mburi mau cethuk ku bapakku kok. Ora. Kan Pak Lurah paham karo dirimu. Mbok menawa awakmu suwi ora mulih ning Jawa Tengah, Jawa Barat, ning luar pulau, ning luar Jawa. Iki kan lagi ning Jawa Timur. Ben sambang karo dulur-dulurmu. Bener. Pokoke apa neh Pak Rukin iki kanca ya, klek karo aku wisan. Klek. Kuwi ketua panitia liyane kudu iki pokoke. Toilete gedine ra ukur. Apa iya to, Pak? Buritane sak mulu bulan. Wis sawah. Pokoke lane pojokan gawangan pesing berarti ya aku. Lah wis sawah kene lapangan kok. Tapi yo matur nuwun lho, Le. Lah piye awakmu mau pipis ning mburi? Pipis ning mburi berarti ora nganu lho. Nak cawe piye carane? Ora ngene kur palco. Lah ya tutul-tutule pal ya padha ae to karo masak. Mas sing apik Jarene kon nggawa obat. obat apa? Ya obat abet. Iki lho iki lah ora isin umpama enek wong sing ngerti ngono. Wah aku sore mau wis teko tapi turu ae terus tangi turu terus rono terus macak iki mau. Wah rumah sak maju ning kene. Iki piye carane ibu-ibu karo bapak-bapak seneng bengi iki? Ngono. Paham ora kowe iki? Ya nganu ta, Pak. Acarane hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 tahun. 88 karo 0. Angkane piye? Mbok. Yo ngene to. Maksudnya filosofi nih Nyapa nggih filosofi mikir dagelane mumet filosofi. Kemerdekaan yang ke-80 angkanya 8 sama 0. Angka 8 sama angka 0. 8 iki artine apa? 8 8. Apa? Dengan landasan Pancasila. 0 nulung sapa wae sing nyusahke sing kesusahan. Dadi awak dhewe kon nulung merdeka. Awake dhewe lho susah kon malah nulung kowe lek kucluk iki ya. Merdeka lho. Merdeka diengkolmu bolak-balik ning bola FIF bolak-balik teko ae kok. Maksudnya ngene Pak, merdeka 80 angka sing ora enek pedote. 8 angka sing ora enek pedote, 0 yo angka sing ora enek pedote. Indonesia selalu merdeka selama-lamanya. Amin. Lah kuwi genah le. Merdeka. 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 Anu mau sing sambutan sing anu merdekane rada kurang banter. Awakmu kok yo merhatekne lho. Lah aku krungu mobil. Merdeka. Merdeka. Kita kok sama ngurung makan kita ya. Grogi. Grogi. Ora masalah grogi, tak tekokne jebul korokane loro. Dadi kaya ngomong, "Merdeka!" Lah ya ngono kok. Merdeka. Berarti semangat kita, semangat kebangsaan kita juga harus NKRI harga mati le. Kubul waton minal iman. Artinya apa? Mbak. Lah kok teko aku lho, aku mesti ayat tanah air sebagian dari iman. Aku itu adalah pahlawan. Pahlawan opo? Pahlawan ngeplekno londo ya. Aku tau roh awakmu winganane. Ya apa? Kalah 15.000. Lah, wiyu. Iki maksudnya iki pahlawan membela aku ki mangsamu. Membela apa? Keluarga. Lah kok iso awakmu? Lho keluarga, kowe lak pomone dadi mau jadi pejuang kowe tahun 40. Umpama aku tahun 22, tahun 30, tahun 40 aku wis urip, Pak. Aku tetep melu dadi pejuang. Malah apa wani karo bojomu melungker. Ngopo wani kowe? Wong kowe disentak bojomu lho. Dadak. Ora masalah. Lah kowe disentak sithik. Apa ning iki? Anu dek melungker. Kowe pengen karo bojo, tapi nek karo penjajah berarti kowe wani karo londo. Demi NKRI, demi Umpamane kowe dadi pejuang apa sing mbok lakoni? Yo langsung tak lawan penjajah. Mbok apa iki? Adu arep lho Pak, tatang silat apa taekwondo apa tatang karate apa tatang apa jaluke apa? Mbok tonyo. Tak tonyo. Enek londone ngarep mbok tonyo ngene. Kowe sik tanganmu sik mundur lho ndak kowe dibedil ndas mundur bongko kowe. Lho. Iki awak dhewe wong Jawa lho Pak. nyapa? Aku khususnya Jawa Tengah kene iki. Iya. Sak liyane latihan nganu yo kudune nganggo Apa? jenenge sing diarani iki lho apa jenenge senjata. Senjatamu apa? Senjataku yo bambu runcing no. Zaman biyen tok. Bambu runcing. Heeh. Bambu runcing kena tres sing lincip. Ana londo ngerompol langsung sotok mak. Seluas. Diongkek ngiwat kek, ongkek tengen kek, puter-puter, dijilat dicelupin. Celuk. Ngono ya, Lek. Berarti kowe nggawa golek pring berarti. Golek pring. Golek pring wis
model londo kompridor bongko kowe. Ya, Pikir logika to. Mikir logika. Senjata jarak jauh. Apa? Lho ketapel. Apa? Ketapel. Ketapel. Heh, diketapel. Gak kowe ape mateni londo ape nyolong pelem kowe iki. Wis ketapel iki lho bahasamu ya lah luput. Ora iso ya. Lah luput ya Nek bongko. ngono ya nganggo akal sing luwih jernih. Apa? Dalane londo ndi? Digoleki. Pot tengah dalan dijogangi sing rada jero 3 meter. Jero nek cemplungi ula. Londo lewat kecemplung cokot ula. Kowe sik tas Ranjau, Bro. Kowe duduk tok cemplungi londo bom bluk bongko sak keluargamu. Kowe saiki. Kowe iki kamu kowe lak ngomong nggih logika, berarti kowe kurang pinter. Lah nek logikamu piye? Ya lah aku iki wong Banyuwangi nek londo teko tak sandet jero kayak iseni radio, keri. Gak der mangan mati. Apamu wong Banyuwangi? Iya santet Ana penjajah? Santet. Santet. Iya nek londone teko ngetone kapan? Santet. Carane nyandet ki piye, Pak? Dikit ngeton. Goleki ngetone. Ngetone kapan? Wetone digoleki langsung disantet. Santet. Kamangka kuwi lho. Perang kuwi sik ngusak masik kok iso goleki wetone londo. Yo ben cepet aku. Ini loh Pak, sekarang Indonesia sudah merdeka. Ya. Sudah tidak usah memikirkan bagaimana bentuk penjajahan saiki. Penjajah sing ning kene eneke mung loro. Apa itu? Hawa nepsune awak dhewe karo bojo. Oh, lha kok iso bojo? Lah wong wedok gawene njaluki dhuwit kamangka awak dhewe sing mergawe. Awak dhewe kaya rodi lho, Pak. Berarti kowe dijajah karo bojomu. Jajah wong wedok awak dhewe iki. Letone kapan tak kirimane sesuk? Lho. Mbok santet ta? Timbangane kowe kejajah terus kok mangsa. Yo ndak ngono. Ya ora oleh wong kowe jenenge iki urip iki bebrayan ya harus selama-lamanya hidup sampai mati. Contohnya ibu-ibu pada malam hari ini. Khususnya dalan sing ndelok sing ning ngarep iki wedok tok sing lanang lho ning pinggir-pinggir kabeh kene ngono. Ya ora. Karena apa? Laki-laki itu selalu mencintai wanita. Wanita wadah nitip senjata. Senjatane sapa? Wong lanang. Iya no, wong lanang senjatane apa duit? DUIT. Doa, usaha, iman dan takwa. Lambimu kok lunyu dengaren. Iso ngatekno duit barang iso lunyu. Doa, usaha, iman, takwa. Iki lah dilandasi oleh itu karena dilandasi oleh cinta. CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Jadi lanang karo wedok kuwi tetap selalu abadi mergo adanya cinta. Cinta. Hidup tanpa cinta Bagaikan sayur tanpa garam. cinta tanpa pernikahan, Bagaikan rembulan tanpa bintang. cinta tanpa ciuman. Isis nolela rasik. Enggak boyeh. Maju kene. Oke. Didongakne le sing hadir bengi iki. Mugi-mugi tetap cinta NKRI selamanya. Amin. Muga-muga sing rawuh sedaya tansah manggih barokah. Amin. Sehat walafiat panjang umur. Amin. Duweke akeh turah-turah. Amin. Syukur turah-turah kena nggo tuku tegalan sawah. Amin. Syukur turah-turah kena nggo tuku tegalan sawah sing panenane kerak kathah. Amin. Panenane kathah. Amin. Mugi-mugi panenane kena nggo munggah gaji ning Mekah Madinah. Amin. Mugi-mugi sedaya Kemen to. Dongamu iso ngeritil lho. donga kan sing akeh sisa. Nah, seperti sugih wis cukup lah. Lah iya, kok duwe akeh. Ya, amin. Nadane. Terus nyanyi sing penak. Aja ngisi-isine aku. Engko mulih engko karo Mbak Lurah. Karo Mbak Lurah engko digawani engko mulih. Jawane apa, Pak? Donga. Paling ora ya gawane kedile ning buri. Gedange. Wo, piye tundun. Ning buri cilik. Mosok gedange Pak Lurah? Ya ora gedange gede-gede lho. Engko mulih gawane gedang kowe. Raketan ontong tok. Ya, ora masalah. Sepenting sampe dadi gedang. Matur nuwun Pak Lurah. Ah, nggih lho, Nyon gedange jenengan nggih. Lah, lho gedange Pak Lurah mbok gawa lah Bu Lurah nggih gedange sapa? Ngawur lho. Lah anu ontonge mawon. Ontonge sapa? Ontong gedang ontonge Pak Lurah. Maju. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Iki lho penyapu iki lho. Iki acara kemerdekaan loh Pak, untuk menggugah semangat para pemuda-pemuda Indonesia. Saya akan berdeklamasi atau puisi. Oh iya. Awakmu kudune menehi ilustrasi musik apa piye? Iya. Kowe njaluk melodi apa njaluk apa? Kuwi malah rock Lha kok njaluk sing piye? sing halus. Iya. Iki. Saya akan membawakan sebuah puisi yang berjudul Indonesiaku dan Pahlawanku. Dari Tak Selendem
Selamat malam. Indonesia. Indonesiaku, tanah airku yang ku cinta dan ku banggakan selama-lamanya. Oh Indonesiaku, terima kasihku kepadamu karena kau telah melahirkanku di sini. Suwiman. Terima kasih diganggu iki lek. Ya wis sawi bolak-balik muwek Indonesia. Minggir-minggir nih, rata-rata. Tuban kono, tuban. Ganggu konsep. Tuban waduh lho, Pak. Ya ben ato pisan ben ganggu kancane. Nadane Mas, nadane. Pahlawan Ya. Indonesia. Pahlawanku adalah bapakku. Kodok ngorek Oh, dari bapakmu. iya. Aku percil, bapakku kodok. Kamu mau tahu enggak sih bapakku itu siapa? Semoga bapakku nanti kesini nguyui kamu. Bene kadasan kemudian ya ampun Ade. Paling tidak itu yang bisa memotivasi masyarakat. Aku matur nuwun lah, aku puisiku matur nuwun Pak Rukin karo Pak Giri. Puisiku lagu ini sembarang. Iya. Percil mengucapkan terima kasih kepada Pak Rukin sama Pak Sugir pada malam hari ini. Matur nuwun Pak Rukin, ketua panitia yang sangat luar biasa. Pak Sugiri, matur nuwun Balurah, terima kasih sudah mengundang aku di sini. Karena anda tidak mungkin Percil ada di sini kalau lurah-lurah lainnya belum nanggap tenono. Contohnya kaya Pak Sugiri, orang mau ngomong tok neng nanggap kenyataannya kaya ngene. Aku matur nuwun karo masyarakat kene kabeh, muga-muga kabeh diparingi rezeki ingkang barokah. Sing delok sakmene iki ben kathah. Kok sedih? Gak apa-apa, ora apa-apa. Percil harus bisa. Ini khusus ibu-ibu yang saya aturkan kepada ibu-ibu, jangan sekali-kali kamu menindas lelaki, karena lelaki nyambut gawe 24 jam sampean kabeh. Rungokno ki laguku. Lah mbok rungokne karepmu ora karepmu. Penting aku nyanyi. Loro ati, Tombo ati. iku 5 perkarane. Tombo ati. Kaping 1 roh tangga gelange gedhi. Ya loro ati. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Loro. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok. Iya kaya. Kaping 4 ora duwe dhuwit pacar minggat. Ini pojokan niku. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Awakmu dhewe. Salah sawijine mesti tau ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Ibu-ibu, tolong dengarkan iki cangkeme Percil sing ngomong. Nah bojomu ra duwe dhuwit aja ngeyel kon luwane gelang. Budrek pikirane bojomu. Aja mung seneng mutok nyenengno bojomu. Contone umpamane bojomu ape ngopi, sangono sak yuta sewengi. Bojomu ape mancing sangono 500.000 ben seneng atine, ben bangga duwe bojo-bojo kaya awakmu kuwi. Akehan. Aja lamu tuku wedak ae ala lidel. Sithik-sithik mukena. Sithik-sithik wedak, daster ae wokai. Ning bojomu sarung sitok ngluntung sampe kaya ngono e Mas kamu. Isin aku dadi wong lanang kaya ngono kuwi. Mesakne wong lanang kowe rokok lah sampe tuku utilan. Macul sing lanang muwacul ben isuk sing wedok senam karo kanca-kancane. Giling-gilingan iki omong aku. Lah kok malah nyeneni wong Bener kok cakemmu. Aku iki kene iki ora ngomongi awakmu kabeh, aku ya ngomongi bojoku barang iki. curhat kok.
aku tenan. Wong lanang kok kali ketindas ta apa. Wong lanang lah ketindas wong wedok lho. Lambene nyecret ora apa-apa lek wong lanang meneng bidik ae. Sabar. Meneng kok. Ibu. Aku les kadang ngene iki nesu tenan masamu. Apa nek wong lanang lek dijak kancane, ayo kok pilih. Enggak mana aku ning omah ae seneng bojoku jangkrik ayo ngono. Sabar ora bener alamu. Contone kaya apa lho, anu lho. Saya pidato sampe ra iso buta. Mereka ayo ngono ta. Kamu lho ngono-ngono kuwi contoh-contone. Wong wedok. Iya iya Sing kabar lho, Pak. Awakmu yo sing kabar. Wong wedok yo ngono kuwi. Menangan wong wedok. Wong lanang kuwi kalah. Wong lanang rumah aku bener kaya dijajal wong wedok tekan. Wong aku tak rasa-rasane wong lanang kuwi kaya tuyul. Lha kok kaya dulu. Dikon kerja mulih duwe dijaluk dimiki. Dikon kerja nek mulih dijaluk nek dimiki nek dicol nek duwe dijaluk nek dimiki nek dicol ngono terus. Wong lanang iki kalah begitu, Pak. Arep ngomong kuwi arep mancing gak edo. Wong wedok bojoku barang ngono ora wajar. Cepat gawe kene kok semenangan awakmu. Wong wedok. Wong lanang iki wis grene jopong ning kerang rumah. Ning omah. Sabar. Wong wedok tenan. Nyampe yo besok iki nyampe. Kok iso ngono? Lha iki nyapa kok nangis bareng lho. Ngewangi awakmu ngono lho. Lha nyapa kok ngewangi aku lho. Aku yo ngrasakno dhewe. Awake dhewe kan padha to Le. Sing penting awakmu dihibur Le hati-hatine ya. Sok melok dolan-dolan Le ra apa-apa. Iya, jadi Iki nyapet njal duwe aku. Iya lho duwe ke depan lurah ngono nyapet kan aku. ben nambah hatiku lho, Pak. Sing penting awake dhewe hiburan. Hiburan contone kaya ngene iki delok. Aja sampai sedih. Aja sedih. Iki hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan hiburan. Harus merdeka, jangan sampai sedih. Oke. Banyu. Rambutnya. Masalah rambutnya kobong. Kobong biasmu. Ya menika sing diarani buta rambut geni. Lah sampai butuh rambut gini lah ibuku. Lahirnya aku ora rotos kabeh. Coba. Lagu iki kaya iki lho. Kowe lek lagumu kan lawas-lawas no. Lagu sing anyar. Jadi ibu-ibu yang sini biar rambut. Awakmu kok iso lagu anyar? Bisa. Statue sekarang cuek baru mau. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Statue sekarang cuek baru mau. Adik ini juga abang yang rayu. Awakmu ra iso mendekat. Lu mesti ngenek-ngenek lho. Awakmu masalah ra iso. Lah kowe kancane mrene wis kok. Nyanyimu rock tapi ra iso rock. Lah piye? Mulai sesuai genre sendiri-sendiri. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Arabian. Ayo Arab Saidu. Saudi. Oh ya Saudi. Anu Jati maraku gak bisa. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Madura Pak. Statue. Madura. Aduh kakak percil. Iya deh. Setelan cuek baru mau.
Ayo tuku dulu. Enak, Pak. Iya, iya. Masyarakat melinjeng. Iya, Dek. Dermaka bareng. Beres, Dek. Pasti beres, Dek. Ketua panitia ono Mas Rukin, Bapak Kades, minta duit. Kembang semongko, kembang melati, piro-piro tak tampani. Lirsa alir. Ning pinggir sumur Pak Sukiri muka panjang umur enek injeng ning tengah sawah masyarakat mlinjeng kabeh barokah alir sa alir lesa alir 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 kumelir sa alir contoh yang dinamakan Nusantara. Iki kok ada ngetoknya Nusantara sing luwih neh bersama sinden yang ada di belakang. Seperti itu. Masih ada kan? Enggak, mari. Kita sambut bareng-bareng satu sinden cantiknya dari Bulan Ramadan. The best sinden Jawa Timur. Siapa dia kalau bukan yang satu ini? Yo, tangannya mana? Silakan nanti untuk naik ke atas panggung sudah dinyanyikan belum pacaran hidup penuh liku-liku ada suka ada duka semua insan pasti pernah merasakannya. Iki lho wis bareng iso penting. Lah saking semangat. Ya ampun. Dinteni tekan kene kok malah bejudus tekan kono. Suwunane panitia sinden wanita rai genset. Berarti wajahnya kayak dompet. Wingi wis diesel, saiki yo genset. Ganti. Masa yo sinden mulah malih. Sinden wanita rai mercon gini. Dadi ambyar kabeh. Iki dudu. Iya. Tak uluk salam. Iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh langsung. Lah iki saka ati. Iya. Langsung mbok jujuk kuwi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, sami sehat, Dik? Sehat, ora sehat rampung kok kene. Aku ki takon nyapa kok semalam mbok sami. Lho wis kabeh sehat koyo ngene kok diparingi sehat kabeh. Muga-muga kok luwih sehat neh. Ya ngono to. Lah iya, lha iki kan mergo usum-usume iki kan musime iki ganti-ganti. Lah piye to, lha iki ning mburi iki Apa? sinden pira ae sing mau? Sing apa? Anu. Masak mentret. Masuk angin kabeh iki lho. Oh, masuk angin. Lho kok ya masuk angin. Lho lah piye to Mas, mau kan saka anu relawan tim kesehatan langsung periksa. Aku kan yo ngewangi. Wah. Aku yo ngewangi tim Lho kesehatan. piye to, aku ngene-ngene iki yo duwe ilmu medis to Mas. Lho. Bisa nambani Berarti lak pomane mumeti apa? Pilih. Lha yo gampang. Lah nek mumet ngono kuwi yo gampang to obate parasetamol. ngomong flu. Flu yo ngono. Ora beda karo mumet. Parasetamol. Mah yo ngono Mas. Apa? Ora beda karo mumet karo flu. Apa? Parasetamol. Anyang-anyangan. Anyang-anyangan yo ngono Mas. Ora beda karo flu. Parasetamol. Obat apa parasetamol. Nek pengobatan iku ora kanggo kaya pil
karo pijet Mas. Apa kuwi? Lho. Dengan cara dipijat. Umpama lorone apa? Ngelu. Langsung dicekel sirahe kene. Dipijet nit didilat lep mari. Masa Ilmu medis aku nganggo pijet. umpamane tangane iki kesleo. Tangan kesleo ya gampang. Tangan dicekel dek dipijet nit didilat lep mari Kesleo. Mari tenan. Masuk angin. Masuk angin ya ngono Mas weteng ditemok dek dipijet nit didilat lep mari. Pilek kumbelen. Pilek ya ngono Mas. Kira dicekel dek dipijet nit didilat lep mari. Anyang-anyangan Bapak nih. anyang-anyangan sing loro apane? Ya sing loro ya ngono arek kok Mas aku. Ya kan traktir to. Heeh to. Nek khusus penyakit anyang-anyangan aku urung sinang. Nek hernia. Hernia takon aku. Carane piye, Mbak? Carane gampang. Mung diolesi minyak klopo, ping 3 isuk awan bengi diolesi minyak klopo. Mari ya. Gilap. Jare pengobatan. Lah sing ngomong mari lho sapa? Lah awakmu dari Mas aku nek ngerti. Pak Sugiri. Matur nuwun anu Mbak Lurah, Pak Sugiri. Lho matur nuwun wis dikai. Burung. Kok matur nuwun. Ya maksudnya iki awake dhewe diundang rene. Oh. Iki job sawi lho. Masa Pak Giri utusan Mbak Nia iki oleh ngejob ki tahun 1975. Lahirmu lo tahun kapan ngawur luas aku. Ning luar biasa tenan Mas. Ya. Awake dhewe wis iso sowan karo warga masyarakat Mlinjeng. Hebat tenan. Bojonegoro lagi. Wah, Bojonegoro iki acara bengi iki ning kene iki. Bojonegoro daerah Sumberjo Pasir muacet tenan. Perkara acara iki. Mergo acara ning kene rame ning kono macet. Sepur iki lho Mas. Arep nyabrang mau muacet. Lah kowe ra ro lho Bojonegoro ora wilayahku. Kaya wilayahmu Kali Tudi. Kali tidu. Itu aku kali Tudi. Kali Tidu. Kali Tudi. Kuwi golong aku dulurku akeh ning kono. Akeh ning kono. Akeh. Lah aku ning kono enek. Di kono. Kali Nyapa kok. dari Kalisari ya. Kalisari. Pak, iya apa lho kowe? ya apa lho Pak Sugiri dhisik sering rono. Iki lho apa ngawur Mas. Lah Pak Lurah tau rono ke Sorono. Apa ya? Lah nyapa lho Pak Sugiri ngono. Sering milih aku. Lah aku nyapa. Sosialisasi. Sosialisasi aku kan dhisik bakul to. Bakul apa kowe? Bakul kerutu. Pakane apa, Nduk? Pakan manuk. Manuke Pak Sugiri. Anu apa? Manuk ocehan. Oh, manut Kowe ocehan. pikiranmu ki negatif. Aku durung tak saponi lho dadi negatif. Wah iya to, makan anu oleh sono minyak kelapa lho. Gila. Kuwi gila kok. Maju. Iya Mas. Nembang. Iki acara Nusantara. Iya Mas. Peringatan HUT RI yang ke-80 tahun. Bener. Dengan temanya ngerti apa ora iki? Apa? Ulang tahun Apa ya. temane? Bersatu berdaulat, rakyat sejahtera, Indonesia maju. Ya bener. Mulane ayo to, awake dhewe bareng-bareng mendukung program-programnya Mbah Lurah. Ben desa Mlinjeng kini saya Maju, saya maju, rukun. sukses. Amin. Ngono ya. Iya Mas, Awakmu yo ngerti. ngerti no. Carane desa ben maju piye? Yo anu to Mas ditarik to Mas. Ditarik karo tampar sithik-sithik, suwe-suwe maju. Program dari desa didukung oleh seluruh masyarakat. Ngono. Nyapa kok iso ditarik bareng? Apa meneh enek anggere enek tontonan ini iki. Ngene iki kan yo memberikan kesempatan kepada umekem sing UMKM. Umekem. UMKM nyapa umekem? Lah iki macane umekem. Tulisane UMKM. Ya. Macane umek. Masuk. Nusantara lagune aja nganti gak Nusantara lho. Oke, Acarane oke. Agustusan ki Mas. Siap, siap, Mas. Gua sampe naro Nusantara harus nanti karo panitia Mas Samu. No. Panitia Pak Rukin iku aja dhewe Mas. Lah, iya, Jadi apa sing mbok sampekno kuwi kudune ya sesuai karo temane bengi iki. Masyarakat ya gampang le nampa. Sebetulnya temane opo iki gawe dhewe kan kudu kenal lho Bapak. Iya. Kan ya iki sing nonton akeh lho, enggak pemuda-pemuda tak sing sepuh-sepuh itu yang menantikan karo dadi Komplit ya Mas. Yo komplek kok. Ibu barang kabeh perasaan kok kadang kene-kene kabeh itu lho delok ngono kuwi to Mas. Kabeh sampe iki Mas. di syuting di lebone ning YouTube iku sing nonton ora wong kene tok, dadi wong luar daerah, wong luar negeri ya nonton kabeh. Kenapa? Pasar Sumberjo iku pindah rene to.
Nyapa ta? Lah ngomong ae. Lah piye karepmu? Lah jare kok nembang. Oh, awakmu arep nembang. Ayo nyanyi. Ayo. Iya iya. Ojo nesu to. Hah? Ngono nesu. Rasa tidak aku. Gandu. Ngene iki arep nembang ayo isin karo Pak Giri aku. Iya iya iya. Masalahe awakmu lho. Awakku yo tem. Lah awakmu dhewe. Bekacane meneng kowe ngomong aku yo. Masalahe ngomong iku awakmu sik iku lho. Lah awakmu kene arep nembang iso. Iya to, Mbak. Iya. Maksudnya biar kok Iki wong Jawa lho, Mas. Jawa Jawa. Sampeyan wong Jawa. Jawa. Adat ketimuran dijaga. Sopan santun kuwi agemaning Bangsa sopan santun agemaning bangsa. Arep enek wong nyanyi iki mbok sing sopan. Siap. Nur sewu. Monggo. Sopan santun agemane Bangsa ana caraka. padha dayanya. Moga botong tak kepruk kowe bongkok minggat to. Dari kon sing Jeneng sopan. Heh, Mit. Nur sewu. Apa kowe betone aku? bape ngono aku yo melu. Dari kon sing sopan. Nadane Mas, minor. Minor Mas. Wis ra kuat aku, wis ra tahan aku. Engko paiman iki engko selak nesu. Ya jare minor. Nek ra kuat nyapa budal barang iki. Wong kok iso Genduk dinok santri lulusan pondok. Nyapa? piro? Nyapa? Entek pelurune entek. Tek lulune rene. Lah nek rasa mbok adepne aku. Oh, iki mainan. Mainan. Ora mungkin nek pelurune ya mung bongkok tok ta, Pak. Ora kena. Setur. Oh ya, jaranan moto beling rene otak tempiling. Setur. Jaranan moto beling rene yo aku kebelet wis. Ya. Tak pernah Wih, penyanyi apa? Penyanyi apa ora? nyanyi lho. Urung ta? Yanto ganteng dhewe yanto. Yanto ganteng tenan. Ganteng tenan Yanto. Ganteng dhewe. Ireng dhewe. Sing ireng wae sapa? Gandul dhewe. Gandul apa ning? Anune Anu desa apa, Dek? Pak Giri. Yanto. Tak pernah ucap hello pergi ke Melambai. Harimau Malaya. Lagu apa? Wis bene manut aku. Tak pernah curhati otaknya bersemai. Harimau Malaya. Berpantapin, tralalelo, tung sahur. Berpantapin, tralalelo, tung sahur. Dino minggu sing tak tunggu aku ngajak ning tawang mangu Tung sahur. nganti lingsir srengenge
terus nih kuping iso bosok. Lah ki senggak yo senggak ning kebateren kok. Oh, berarti sing halus. Halus ae. Jeng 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 jeng. Dong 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 sahur. Dong dong sahur. Tak idoni lho. Lah ki dari sing kalem lho. Kalem nyapa kok pas ning kuping koyo aku kok piye. Lah kok nek kurang krungu. Iya iya bener. Minor, jalane minor cah. Ojo minyak. Pinter cah. Penonton, aku mohon maaf. Napa ya? Suaraku agak serak-serak basah. Oh iya kan ngapunten nggih. Oh iya Mas. Wes enggak ada serak. Nyanyi yuk serak barang nyanyi ngeyel kowe. Enggak apa-apa. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Ngomong kowe ya serak. Langsung ngomong karo penonton. Karena aku baru putus cinta. Suaraku agak serak-serak. Mas, aku tak nyanyi. Serak. Kenapa aku mau ini? Ya cerah lah Jangan serang. Lagi apa tumun penyanyi-nyanyi terus munggah, Bu? Lho kok curiga Dari kada serang. Berarti tak ada serak kowe. Nyanyi liane. Liane Mas Nios. Air mata cinta. Wes. Ya duduk tok pokoke sini deh. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Orang ngomong ketau. Orang ngomong mau-mau. Mau-maunya apa ora ngomong. Nah ingin rasanya minum ngomong ngose. Ngisi aku. Aku ganti judul aku. Lah kok banyu tok isin. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Airnya gimana kakak? Ingin rasanya ku minum. Lah dalah. Ngomong ngono kuwi. Malah jaluk karo panitia iki kan kancane sing ya ora usah jaluk dikeki karo Pak Rukin ae Mas Samu. Lagu liane Mas ya. nyanyi apa lho aja sing anu kok rumah aku. Basah basah basah. Basah. Aku ra sido nyanyi. Nyanyi wong telu lah Pi. Lah kene keblok lho Mas. Hari yang mantap. Yuk, ladane Mas. Kowe enek 3 tahun kowe ra iso lagu iki. Lagu apa Mas? Wis meneng. vokal grup Ora guyu. Iki suara telu kowe. Telu. Jul. Jul. Hey! Oke. Hey! Hey! Ya benar. Beda ya? Beda. 3, 2, 1. Benar. Gak usah beli bongko begitu. Gue iso nyanyi. Aku ini buat Mas. Masuk aja. Gue nyanyi anu ya pop ya. Pop S. Pop S dasmu. Pop lho. Mas genre Ada Cinderella. Yuk. Cinderella aja. Yuk. lagune sapa iki
Raji to Mas. Raja. Dari bapaknya jenis Raji. Musik kenalan. Sini laut semuanya, mari masih bersama Delete. Coba. Oke semuanya. Coba. Nyapa lah ngombe arak ya cuk. Nyapa lho ngono kuwi. Ciri khas raja iki lho. Raja kuwi dudu ngono kuwi. Lah piye? Nyapa kok Lalu goblok. Lah pas raja pas mu. kurang ngeden. Kurang ngeden. Kurang Ngeden. kurang. Ora nek toilet cedak iki. Ya, one, two, shua. Oke semuanya yang bisa nyanyi kita nyanyi bareng. Ada sebuah cerita wayang Ramayana, Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, Sowan taman Sito dijamule, Konangan Indra Cetan Pate, Anoman Rawana Cinderella, Cinderella, Kancane Anoman. Lah apa enak Cinderella koncone Anoman mbakon mbahmu lho kowe ya. Jare lagune Ada sebuah cerita. Tentang Ada musik. ada sebuah cerita wayang Ramayana, Ratu Buto Rawana Raja, Anoman si kedek putih, Anoman obong. Sowan tamanti. Rape. Cinderella koncone Anoman. Nyapa Cinderella kancane Anoman. Lah pas Anoman. Ya ampun. Ya apa Mas? Apa ini? Kok koyo gini? Oh, koyo iki reja-rejane jaman bakal tak jenenge pentol beranak. Yen tak sawang teko kene wujude kaya nanging ana sirip-siripe kaya bentuk kali. Reja-rejaning jaman tak dengakno kali. Yo, Anake sapa iki? susu suka di madu. Susu. Iya, kok tak pangane. Engko mari kono. Let iki lho, urusan iki lho. Woi. Iki dagelan nyusulne ta Mas? Ya iki papat iki. Nggih. Mangke kula inum, mangke jenengan teng ngandhap, terus mangke kula sukani nggih. Aman nggih? Siap. Pak nuwun, Pak De. Bakulan sumpil sih Pak. Sama Pak? Nggih, engko Pak simpel engko mari dipangan kuwi biasa. Omong nek. Sorry, Pak. Siap. Iya lho, domo lho. Iki lho domel lho. Heeh. Kuwi lho dom. Kemendan. Oh, kemudian Siap. telepon. Nama. Endap. Nama. Percel. Nama. Liti. Siap mengikuti acara ini? Siap mengikuti acara ini? Siapa? Siap mengikuti acara ini? Belum siap, Pak. Siap, Ding. Gak nganggo dik. Pertanyaan. Seldem. Ya. Tes ketajaman mata. Ya. Ini apa? Mana, Pak? Percaya. Siap. Ini apa? Lipi. Nyeliti. Siap. Ini apa? Lampu, Pak. Salah. Lampu. Salah. Terap. Bukan. Reject. Bukan. Salah. Lah apa, Pak? Mik. Lagi Ini loh apa? nyapo tanganmu. Ini loh. Lah ini cuma duduk. Manuto. Mata, Pak. Pak. Oh, kemudian ya. Kemendan. Seldem. Siap. Tes. Bunyi apa? Duor. Mercon, Pak. Betul. Percaya. Yo. Apa? Ban gempes. Oke. Nyeliti. Ya, Pak. Wawa. Opo? Wawa. Mercon, Pak. Bukan. Ban kempes. Salah. Mercon yang ban kempes, Pak. Bukan. Apa, Pak? Udan deres. Udah terus wawa itu.
Nek ra percaya, udan deres kae kupingmu tutupono karo tangan. Terus Wow. aduh aku kok gak sampai segitu ya Mas Bibit. Dadi Apa ini apa udah enek bener, komandan wow siap hei salam kamu ada senjata kamu berani ya berani coba ya Apa Pak? aku ini mangan apa wah coba iki lho liyane lho aku lho Ora jelas ngono. jelas apa jelas kayak gini lho salam kalau ada loncat di depan kamu tembak berani kamu kalau ada loncat di depan kamu tembak dua Tembak der. Aku tekok Pak Lurah ning arep mbok tembaki lho ngapo aku tekok Lurah ning arep mbok tembak ngapo Kancane mau londol. Ya kok ganti lurah. iya ora apa-apa siap hei aja saya salam maju depan tembak enam oke mundur cepat maju depan tembak deh asik good maju mundur maju mundur kamu itu jadi kamu harus tahu hitungan saya mulai dari sana bro 1 2 3, 4, 5. Teludok. Kamu harus bisa semuanya. Paham nggak? Ya, paham nggak? Paham. Presiden Republik Indonesia. Bapak Prabowo. Oke, siap. Luar biasa. Wakil Presiden. Mas Gibran. Alah, bisa cepet. Iki ora jelas. Kowe iku ditekok. Pak Sugiri. Pak Sugiri apa? Lah apa Aku pertanyaan? ki tekok apa? Kuwi mau. Aku tekok Limas kene jenenge sapa iso sukas. Sabar Mas. Sabar. Nek limas sih jelas ya. Wis takok wis takok dadi. Kowe yo dadi ora. Barisan harap dirapikan. Kalau ada yang kosong bisa maju ke depan. Sop harap diluruskan. Sholat sampe sop orang. Yo komandan ya harus ada Jamaah. pasukan diambil alih orang. Alah. Pasukan saya ambil alih. Ayo tak ambil alih. Sabra. Caramu nyiapne iki lho. Aku kulino lho, melu PBB kulino. Dipedet. Pedet. Ah, siap. Ora, ngono kuwi. Sabra. Kleru kuwi. Siap. Gerak. Oh, dipedat. Pedot. Siap. Grow. Kakean burine kakean. Gerake iki sithik ae. Oh, sithik ae. Siap. Rak. Lencang. Kanan. Rak. Akrik. Panik karo komandan. Nyapa Mbok? Kan saya sebagai pasukan sesuai dengan aba-aba komandan. Nek pojok separuh ae. Ojo full. Loh ini namanya setengah lengan. Lah iya, separuh wis koweri Mas. Ojo. Ono. Berarti separuh ae. Iya. Ya. Tegak. Rak. Istirahat di tempat. Rak. Siap. Rak. Nganjutu. Apa kuwi? Apa Iki baris-baris cara Jawa. apa? Nganjutu. Apa? Tangan maju satu. Rancang depan nih enggak. Depan Pak. Jawa. Ora enek to baris berbaris Jawa. Rene. Apa? Terus apa kayak aku anu? Aku suwi lho ora anu. Yo, parah kowe bareng. Jinding. Apa? Driji nduting. Oh, eling. Ngankokit. Apa? Tangan ditekuk sedikit. Si burung. Apa? Driji mlebu irung. Manut. Dekit dik. Apa Pak? Didek sedikit. Orang ngono baris kok iso ngupil. Terus jidut. Driji
diudut. Jimot. Apa? Jimot. Aku 5 tahun loh berarti peserta ngono kuwi dhisik. Jorok iki. Ora gila. Jidol. Basa jidol. Mane. Oh sik, kowe umpama barisan nganggo basa Jawa kowe barisan ngececeng. Ya apa ngececeng barisan ngececeng. Iki lho ngene lho lurus ngene iki lho. Ngececeng ya. Nah, barisan ngececeng, barisan mekek. Ayo. Maju mengarep, tek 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 tek. Kok rumah saku yo. Iki ora mau enak kan Pak Cil. Iki berhubung kita pada malam hari ini sowan masyarakat Mlinjeng pada hari ini memperingati HUT RI yang ke-80. Betul. Iti. Iki lho iki jenenge iti. Iki itu. Iki ngeten Mas. Iki kok diwelengi kali Bapak Kades kalian Bapak panitia. Oh iya. Mas Ruken. Kalian Ibu Nia. Iya. Kakureh minggah wonten ing panggung. Oh, oke. Oh, sama Bu Boyo bareng. Bu Joko Boyo. Bu Joko Gerdu. Boyo. Jarimu bengi iki sing nanggap Bu Bayen. Iya anu. Dhisik pas nanggap anu sik bayan. Saiki yo mundak dadi Joko Boyo. Aduh. Monggo Bapak panitia. Monggo. Dua Tuhan diarani pasir. Ale Bunia monggo. Iso sing bisa turu. Ngomong sing kewetu. Niki kalau sudah naik. Nyapa Pak Lurah nyapa. Arep tak jiburo. Wah, niki sampun minggah itu ada, mohon maaf Pak Lurah, Pak Sugiri, kalau itu sudah naik panggung itu ada 3 persyaratan dari Guyon Maton. Apa saja? Syarat nomor pertama menika nyanyi. Gimana Pak? Nyanyi nanti suaranya itu agak serak-serak gimana Ya, nanti berarti kalau nggak syarat pertama, syarat kedua menika joget Bapak. joget nanti capek Pak. Iya. Kalau syarat kedua ke satu kedua enggak mau, syarat ketiga apa? Adik? Nyawer. Siap. Itu Ini langsung saya Pak. Atau mungkin ada pilihan nomor 4, Pak? Apa? Nyawer, Pak. Pokoknya Atau mungkin nomor 5. lagu ini apa? Nyawer. Sebelum kita nyanyi, kita foto dulu buat dokumentasi. Agak sini Bapak, agak sini Bapak. Agak Oke. ke tengah, Pak. Agak ke tengah. Oke. Hitungan 1 sampai 6.000 Bapak. Agak Rakyat. Ya, ya. agak mepet, Pak Giri. Agak mepet, ya, Pak. langsung Mepeten. Yuk, 3, 2, 1. Oke. Gaya bebas Bapak, gaya bebas. Ibu, ya 3, 2, 1. Asik. Oke. Nyanyi, joget apa sawer? Nyanyi, bener apa Pak? Nyanyi tak bener. Nyanyi. Bener apa? Lagunya apa? Lagune napa? Bojoku Boyo. Bisa apa ya apa? Lagunya apa Bu? Duet. Rindunya hati. Nyun sewu tak percaya. Saya tak informasi. Semua limas tolong keluar di jalan. Oh ngaten. Semua limas tolong keluar di jalan bantu penitipan ya. Oh, oke. Semua limas keluar semua. Semua linmas keluar dari negeri ini. Yuk. Kowe nyapa karo nyapa? Apa nanti kowe? Aku termasuk limas ya. Iku linmas sing kene, dudu linmas awakmu ning desa. Lagune wau napa Pak? Rindunya hatiku. Rindunya hatiku sing ndi Pak? Oh, duet iki lho, Mas. Jadi Sampeyan enggak pengen jajal lagu itu anu Dunia. Dalam Lagu yang Sing apa? penonton. Mboten. Engko aku ndak diombeni karo Mas iku. Wis bisa tak baca, nggih. rindunya hatiku Cok. Ya. Wis tak totane Bu, tak totane. Nggih. Napa dilakukan mawon? Boten. Pon niku mawon. Ampun. Nggih. Lare-lare niku napa lho mboten saged. Engko lho wingi lagu Nggih. Pakuan niku saged. Sakit ya, alhamdulillah. Berarti gak sia-sia loh Mboten ya. sia-sia, metu. Ini bayari larang gak apa-apa ya, Cak ya. Aman. Nggih. Iki sampai jam pinten, Cak? Sampai jam pinten? Jam 1 toh nggih? Loh, kula manut ibu-ibu yang di depan. Jam 1 toh nggih? Niki mari dibiarkan jam pinten? Loh, kandhani lho. Jam 1. Sampe Nggih. kuat ning ngono. Cangkemmu enggak kuat. Jaluk bar jam piro Pak Cil? Jam 1. Jam 1. Omong Yuk, so, bareng-bareng masih bersama Ibu, luar biasa hadirnya pada malam hari ini. Asik! Mbak, duet. Boten. Mbak Kasturi Kades karo Dinoyo monggo naik ke panggung Mbak Kasturi. Monggo. Putih. Mbak Lurah putih niku. Semonggo. Sekarang Dinoyo. Kene, Mbak. Sini, Mbak.
Monggo. Sini. Dari teman-temannya Pak Sugiri monggo aturan. Ada penyanyi yang belakang, sinden-sindennya naik yuk. Cantiknya guyon motor sini naik semua. Indosiar zaman cilik. Wah, sewanternya saya luar biasa. Bos boleh penyanyi. Buboyo emang. Buboyo cuma penyanyi. Juara di Sedoyo. Siap, terima kasih. Kembali kasih Cak. Siap, matur nuwun. Nggih, sun Mbak. Sun barang nggih. Iki anu lek kene kan wis Matur nuwun. Iki urung nanggap. Urung apa? Ya, maju bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Terima kasih untuk semuanya. Terima kasih untuk masyarakat yang sangat luar biasa bersama Guyon Maton. Bareng-bareng hari masih bersama Guyon Maton. Terima kasih. Bila ada semuanya laporan kita bersama pada sama macam lagi dan berlaga. Niki dumateng sagung para pamirsa sedaya anak mumengatan lan sematan kene kula kadang saking paguyuban campur sari Guyon Maton campur cilik CS kepareng sowan wonten ngarsa panjenengan. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi kalepatan kula sakadang nyuwun agunging sesamudra pangasami dumateng pamirsa sedaya. Ing mriki kalenggahan kawula ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih ing sanes wedal kanthi asesanti sak bejo-bejane kang lali isih bejo kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.